sliramu tekan kene tak kira sliramu ora nanggapi sepane layangku kok gatekake aku seneng tekan ning dadi reja kene saiki piye kang dadi prasajamu apa isih panggeng terus lan sakto yen isih aku manut siramu seneng tansah kumanding siramu supaya bisa dadi pegawe anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang yo di sekolahe sok yen gedhe dadi pegawe anak wedok sing ayu dhewe ya sing cantik besok yang gede di sekolahke supaya bisa dadi pegawe ya godhong anduk teles bodanan yen kepethuk nangis kenalan anak lanang dhewe
Are